Salam sejahtera untuk kita semua. Nun karo nuwun dumateng para sepuh sepuh ingkang anggung mastuti dumateng bebayaning kautaman ingkang tansah pinundi saga kinabekten. Dumateng para pangmong bating praja satiri negari ingkang satuhu luhuring putih ingkang katimatan. Para rawuh tukang semana putri kadang reca muda ingkang satuhu bagya mulya. Kaliyan kula ngatur tengah supanjenengan sami gempil kamardikan panjenengan ingkang katepen lenggah wawan pangandikan karena ingkang menika kama piniji ngaturaken suka parisuka tetembangan campur sari dangdut langgaman minangka perwakaning adicara wonten ing pahargyan prasaja Melinci Nimas Ayu Inayah kalian Kang Mas Bagus Divan putra putri saking Bapak Muhammad Rafi'i. Boten wonten donga kang sae dalem menika kejawi mugi nggihipun bangun bebrayan saged minangki keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Durasi kirang langkung setunggal setengah jam panjenengan badhe kalipur saha kabiyantu bapane saking para kadang-kadang prawuladi saking Bapak Muhammad Rafi'i Ibu Tati kepareng ngendherekaken kasumaken. Amung sedherepun panjenengan bersani dos pundi gebyar ketoprak Trimanggala Budaya nggenipun babar satunggaling cariyos perung kauningan bilih Trimanggala Budaya ingkang alamatipun wonten ing Kecamatan Jepon Turujo Kabupaten Buru Jawi Tengah Indonesia. Dalu menika kerja sareng kalian Reza Audio juga Media Tama Shooting Production. Yuk kita saksikan bersama dengan awal jumpa bersama all artisnya Trimanggala Budaya.
Istri Manggolo Budaya